Saudara, kita bahas tentang kisah para rasul pasal 17. Mulai dari yang ayat pertama ke 9. Ini sebetulnya sampai ayat 34, namun kita mulai dari ayat pertama sampai 9 saja dulu, yaitu perikop pertama dari kisah para rasul 17. Keributan di Tesalonika. Paulus dan Silas mengambil jalan melalui Amfipolis dan Apolonia dan tiba di Tesalonika. Di situ ada sebuah rumah ibadat orang Yahudi. Seperti biasa, Paulus masuk ke rumah ibadat itu. 3 hari Sabat berturut-turut, ia membicarakan dengan mereka bagian-bagian dari kitab suci. Ia menerangkannya kepada mereka dan menunjukkan bahwa Mesias harus menderita dan bangkit dari antara orang mati. Lalu berkata, inilah Mesias, yaitu Yesus yang kuberitakan kepadamu. Beberapa orang dari mereka menjadi yakin dan menggabungkan diri dengan Paulus dan Silas, dan juga sejumlah besar orang Yunani yang takut kepada Allah, dan tidak sedikit perempuan-perempuan terkemuka. Tetapi orang-orang Yahudi menjadi iri hati dan dengan dibantu oleh beberapa penjahat dari antara petualang-petualang di pasar, mereka mengadakan keributan dan mengacau kota itu. Mereka menyerbu rumah Yason dengan maksud untuk menghadapkan Paulus dan Silas kepada sidang rakyat. Tetapi ketika mereka tidak menemukan keduanya, mereka menyeret Yason dan beberapa saudara ke hadapan pembesar kota sambil berteriak, orang-orang yang mengacaukan seluruh dunia telah datang juga kemari. Dan Yason menerima mereka menumpang di rumahnya. Mereka semua bertindak melawan ketetapan-ketetapan Kaisar dengan mengatakan bahwa ada seorang raja lain, yaitu Yesus. Ketika orang banyak dan pembesar kota mendengar semuanya itu, mereka menjadi gelisah. Tetapi setelah mereka mendapat jaminan dari Yason dan dari saudara-saudara lain, mereka pun dilepaskan. Baik, kita lihat di dalam terjemahan internasional. Ya. Internasional, New International Version. In Thessalonica, when they had passed through Amphipolis and Apollonia, they came to Thessalonica, where there was a Jewish synagogue. As his custom was, Paul went into the synagogue, and on 3 Sabbath days he reasoned with them from the scriptures, explaining and proving that the Christ had to suffer and rise from the dead. This Jesus I am proclaiming to you is the Christ, he said. Some of the Jews were persuaded and joined Paul and Silas, and did a large number of God-fearing Greeks, and not a few prominent women. But the Jews were jealous, so they rounded up some bad characters from the marketplace, formed a mob and started a riot in the city. They rushed to Jason's house in search of Paul and Silas in order to bring them out to the crowd. But when they did not find them, they dragged Jason and some other brothers before the city official, shouting, these men who have caused trouble all over the world have now come here, and Jason has welcomed them into his house. They are all defying Caesar's decrees, saying that there is another king, one called Jesus. When they heard this, the crowd and the city officials were thrown into turmoil. Then they made Jason and the others was bound and let them go. Nah, mari kita bandingkan dengan yang King James Version. Now when until the 9 verse 9. Yes. Now when they had passed through Amphipolis and Apollonia, they came to the Thessalonica, where was a synagogue of the Jews, and Paul of his manner went in unto them, and 3 Sabbath days reasoned with them out of the scriptures, opening and alleging that Christ must needs have suffered and risen again from the dead, and that this Jesus whom I preach unto you is Christ. And some of them believed and consulted with Paul and Silas, and of the devout Greeks a great multitude, and of the chief women not a few. But the Jews which believed not, moved with envy, took unto them certain loud fellow and the Basiar sought and gathered a company, and set all the city on an uproar, and assaulted the house of Jason, and sought to bring them out to the people. And when they found them not, they drew Jason and certain brethren unto the rolls of the city, crying, these that have turned the world upside down are come hither also, whom Jason had received, and this all do contrary to the decrees of Caesar, saying that there is another king, one Jesus. And they troubled the people and the rules of the city when they heard these things. And when they had taken security of Jason and of the other, they let them go.
And the brethren immediately sent away Paul and Silas by night unto Berea. Nah, and this 10 verse 10, but we just in the 9. Okay, and we will go to another translation in bahasa Jawa. Di dalam bahasa Jawa, yaitu kitab suci lelakone para rasul, bahasa Jawa yang modern. Rasul Paulus lan Silas ono ing Tesalonika. Rasul Paulus lan Silas tumuli padha neratas ing kutha Amfipolis lan kutha Apolonia, banjur tekan ing kutha Tesalonika. Ing kono ana papan pangibadahe wong Yahudi, kaya adate Rasul Paulus nuli lumebet merono sarta nganti 3 sabat terus-terusan anggone reraosan karo wong Yahudi bab perang-perangane kitab suci, kalawan diterangake sarta dituduhake yen Sang Mesih iku kudu nandhang sengsara lan wungu maneh saka ing antarane wong mati. Banjur ngandika, "Menggah Sing Mesih menika inggih menika Gusti Yesus ingkang kula wartosaken dhateng panjenengan." Ana sawetara panunggalane wong-wong mau kang padha yakin lan banjur manunggal karo Rasul Paulus lan Silas. Sarta iya uga ana wong Yunani sawetara akeh kang padha bekti ing Allah. Lan uga para wanita bangsa luhur ora satitik. Nanging wong-wong Yahudi iku padha panas atine lan kalawan dibiyantu dening wong ala. Panunggalane wong rucah sawetara. Padha gawe geger sarta ngisruake kutha kono. Wong-wong iku padha nempuh ing omahe Yason arep ngladekake Rasul Paulus lan Silas marang parepataning rakyat. Nanging bareng padha ora ketemu, Yason lan sadulur sawetara padha diglandang menyang ing ngarsane para panggedhening kutha kalawan nguwuh. Tiang-tiang ingkang sami sampun gegeraken jagat sadaya punika ugi sampun sami dumugi ing mriki. Tuwin Yason punika nampeni tiang-tiang wau wonten ing griyanipun. Tiang punika sami nglawan dhateng pranatan-pranatanipun Sang Nata Agung. Sami mratelakaken bilih wonten ratu sanesipun inggih punika Yesus. Nalika wong akeh lan para panggedhening kutha padha krungu, banjur padha goreh atine. Nanging bareng Yason lan sadulur-sadulur liyane padha tanggung, banjur padha dililani mundur. Yang terakhir kita baca bahasa Jawa yang lebih lama. Dalam Kisah Para Rasul, itulah nomor 1 nganti nomor 9. Paulus lan Silas ana ing Tesalonika. Tumuli padha neratas ing Amfipolis lan ing Apoloni. Rawuh ing Tesalonika ing kono ana masjide wong Yahudi. Paul kaya kang wis dadi adate banjur lumebet ing kono sarta nganti 3 sabat anggone rasanan karo wong Yahudi bab surasane kitab. Nganggo diterangake lan nelakake tondo yaktine yen Sang Kristus pinesti nandhang sangsara lan wungu saka ing antarane wong mati. Dene pangandikane, munggo Sang Kristus iku ora liya Yesus kang dak wartakake marang kowe. Wong Yahudi mau ana saweneh kang padha pracaya sarta ngraketi marang Paul lan Silas. Mengkono uga wong Yunani kang bekti ing Allah luwih akeh lan wong wadon bangsa luhur ora satitik. Nanging wong Yahudi kang ora midu iku padha panas atine tumuli ngajani wong rucah gento sawetara gawe gegere wong akeh kongsi ngorekake sanekara. Banjur ujug-ujug padha nempuh ing omah Yason pangarai. Paul lan Silas supaya padha diwetokno marang wong akeh bareng padha ora ketemu. Yason mau lan para sedulur sawetara tumuli padha digelandang menyang ing ngarsane para panggedhene negara sarta panguwe tiyang punika ingkang sami gegeraken sajagat samangke inggih sami dateng ing mriki. Dene Yason punika ingkang nyukani pondokan. Mongko tiyang punika sadaya sami nyulayani pranatanipun Sang Prabu. Margi sanjangipun bilih wonten ratu sanesipun inggih punika Yesus. Atur mengkono iku dadine gawe goreng atine wong golongan lan para panggedhene negara kang padha ngrungu. Nanging Yason kantine bareng padha ngaturi pananggung tumuli dilani mundur. Nah, saudara-saudara, kita sudah membaca bagaimana Paulus dan Silas sebagai murid Yesus yang melengkapi 12 rasul itu mengalami perjalanan dari satu tempat ke tempat lain mengabarkan Injil sampai ke Tesalonika, masuk di dalam sinagog orang Yahudi, 3 sabat berturut-turut membuka kebenaran firman Tuhan adalah Yesus Kristus sudah mati dan bangkit untuk menjadi penyelamat dan Tuhan umat manusia. Dari situ banyak orang yang bertobat, namun ada yang iri terhadap keberadaan mereka dan mereka digegeri, diancam, fitnah, disiksa kalau perlu. Akhirnya kita tahu bagaimana kematian para rasul itu kemudian. Nah, disitulah terjadi peristiwa-peristiwa. Pada mula
pekabaran, kebenaran Injil Kerajaan Allah ini tidak semudah yang dibayangkan ketika sekarang itu banyak umat yang sudah memeluk kebenaran Yesus Kristus. Semuanya ada prosesnya. Jadi, konteksnya adalah awal kebenaran itu dikabarkan. Tetapi kalau sekarang kita melihat adanya hal yang serupa, ketika kebenaran diajarkan dan sebagian umat itu seperti orang Yahudi saat itu, dengan hukum yang terutama, bukan kasih karunia dan Yesus Kristus. Ya, perlu mengingat peristiwa ini.